Rinenggo sagunging kahurmatan ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng sandi wara ketoprak gelar Tri Budaya hinggang mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Blora, Kabupaten Kota Blora. Unit angka kalih ingkang kagolowentah dening Bapak Trimo Raharjo. Para lenggah kakung Sumawana Putri mekaten kala wau atur tari gambyong parianom ingkang sampun katindakaken dening widodari gelar Tri Budaya ingkang sampun kairingan karawitan gelar laras ingkang kagolowentah dening penjaning Bapak Sumar saha rinenggan pangliing Surawati kasta dening Ibu Sarmiyati wiraswara kasta dening Bapak Banyak gelar Tri Budaya ing dalu menika makarya sesarengan kalian sound system Deno Audio hinggang mijil saking tlatah Banjarjo Kabupaten Kota Blora ugi sinengkuyung kalian Media Tama Production saking laladan Tunjungan Kabupaten Blora dekorasi lampu kasta dening Adimas Bagong Lekting dekorasi panggung kasta dening Bagus Swito pangeprak kasta dening Adimas Jarwo para lenggah gelar Tri Budaya ing dalu menika sengaja badhe minangkani panyunanipun Bapak Ibu ingkang hamengku gati sengaja badhe amethik setunggaling lelampahan sejarah ing Kadipaten Tuban dawah perangan Banjaran Sri Wuning Banjaran Sri Uning sejarah ing Kadipaten Tuban dening para paraga lan seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu menika gambaraken adegan ingkang angka kaping sepisan wonten ing Kadipaten Tuban Ronggo Lawe kaasta dening Raka Mas Grandong Mertaraga katindakaken dening Nimas Sukesi Rahayu Sekati badhe kasta dening Nimas Dita Sura Lawe kasta dening penjani Bapak Swito Teguh Pangeran Sadoro kasta dening Raka Mas Berung Widodo Pangeran Wirat
moyo katindakaken dening Adimas Rostamaji. Sri Uning ingkang minangka dados telenging carita ing dalu menika badhe kaasta dening Nimas Ayu Wijayanti. Ki Wongsopati kaasta Raka Mas Prasetya Aji. Adegan candhaipun wonten ing Kadipaten Blambangan. Dipati Huru Bisma kaasta dening Bapa Trima Raharja. Ki Lurah Dayun katindakaken dening Raka Mas Kopok. Para lenggah boten kesupen wonten ing Madya Ratri mangke penjalbadi kaipur kalian dagelan-dagelan gilar Tri Budaya. Cak Temon, Cak Subur karamekaken Ban Kito Herlin alias Mentil. Adegan candhaipun wonten ing Kadipaten Lamongan. Goncang kaasta dening Raka Mas Januwijaya dening Wijang katindakaken dening Adimas John Aji. Adegan candhaipun wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Buntar Lawe kaasta dening Adimas Agus dening Kumalarekna badhe kaasta dening Nimas Rismadewi. Para lenggah kados mekaten kalawaran saking pendhapuk saha seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu menika. Dos pundi imangke babaripun lelampahan sejarah ing Tuban dawah perangan Banjaran Sri Wuning. Saking kula warga ageng Gilar Tri Budaya ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng amir sani ngantos titi pur naning pagelaran. Bok menawi ing mangke kanca Gilar Tri Budaya anggenipun ngayahi wajib nggadahi kalepatan tandang tanduk utawi solah bawa ingkang kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan. Kula minangka wakilipun Gilar Tri Budaya nyuwun lumentahe pangaksama. Wasana Gilar Tri Budaya anggadhahi sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalisnir ing sambi kala mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Cahyaning Gilar Tri Budaya, Gilar Tri Budaya, Gilar Tri Budaya tetap jaya.
sajane kaya kadang Kang Mas sadoloran Kang Mas ning piyayi sakloron kuwi ora padha sifate dhewe-dhewe yen Kang Mas sadoro kuwi wonge seneng gesang isu tumindake sura ning yo sakjane kuwi duweni ati kang alus lah yen Kang Mas Wiratmoyo dheweke iki lembah manah yen atur kuwi sarwa alus ning senajan to dheweke lembah manah yen to nyedake samubarang kuwi dheweke cekat-cekot rengginas trampil wong sing dadi panjang kaki duweni garwa sing kaya Kang Mas Wiratmoyo ning apa ya bakal lakon ya bakal kasumbangan ya isi Kang Mas Wiratmoyo Kang Mas Wiratmoyo ya isi menika namung boten kok Kang Mas ono apa sebelum menika napa sampe sawetawis dangu wonten mriku ya pancen aku mau keprungu rasamu wong aku arep mlebu jroning taman bareng keprungu rasamu tak pirengke saka sak jabane taman panjenengan mirengaken iya yen pangapunten lho Ji Kang ini pancen Mas kangkang pirengke kelawan sing dadi rasamu yo gini menika atur sanget monggo pinarak Kang Mas yo Pantes supen kula prema. Pangapunten lho Kang Mas. Nika namung boten kok Kang Mas. lah nek umpama tenan yo terus kenapa Ah panjenengan menika lho nggih. Kula dateng panjenengan menika lak namung sekadang to. dadi umpama kok sliramu ku duwe panjoko kang kaya ngono ora bakal kasumbangan Anjir to. ya iso bae Saged kemawon. oh Panjenengan menika kok ngendikan kados ngaten Kang Mas. ya sak pangertenku pancen aku lan sliramu kuwi kadang Sing kadang ning sak terane Bu ora ya isi ora boten kados pundi to Kang Mas? nek pancen sliramu kuwi kepengin ngerti sak tenane sapa to ya isine dongenge lak kaya ngene ya isi Kaya
Tan samarpa moring Sinuk moyo winah yoenga sini pentok kalbu pambuka ning rondo toleng saking liop layap ingkang luyo pindho pecating su sumo suping rasa Mong warudoyong diteker wong kali cungkring sapa sing gawe klothok cekater monyor. Heh, layak ta layak. Buku sing dupa kemelon ngor kakek kayangan Salendra Bawana. Jebul. Areng ulun tudung ing Arcapada ana sawijining titah. Kang moho ing asamun minta nugraning para Jalata. Ya. Marang jeneng kita Sirangga Lawi. Ulun kang prapta nyawis jimarang Sasmita Goit. Nanging ulun nyuwun marang jeneng kita bisa midhangetake dawuh marang jeneng kita Sirangga Lawi. Ulun napa dawuh saka Adi Guru ya Bathara Guring Kayangan Salendra Bawana. Kumapaing ari kang kapiji dina Respati manis. Kayangan Salendra Bawana bakal nganakake sarasian aku. Kumulung kabeh para Jalata sing bakal arsa nudhunke wahyu. Ing ana sawijining palenggan kang godhang. Jangkeping palenggan kudu kaleng gawe titah jalma manungsa. Mak mong warudoyo kita wong kali cungking sapa sing gawe ngono. Rangga Lawi. Ora ana titah kang katuding dening Adi Guru ya Bathara Guru.
datan liya amung jeneng kita Sirangga Lawe. Mula besok lamun wis minanci Panux Manira bakal kasendal mayang Sagung Widodari kekanthi sarasean jroning kayangan Salendra Bawana. Wos Sirangga Lawe semono paling ulun marang jeneng kita. Ulun bakal bali marang kayangan ngranti tumapaing dina kang wis kapiji. Mak pong karo doyong dikara kali jumring sapa sing gawe cekaker monyor-monyor. Wus semono pituras ulun marang jeneng kita ulun arsa kundur ring kayangan Rangga Lawe. Ngantipun kakang nenake kapribaden iwakno marang kawula yen to dina Respati manis pun kakang kawisuda dadi senopati perang diajeng. Panjenengan kawisuda dados senopati perang. Mojopet lagi wae geger sing gawe geger ana liya mung umbaran yo minak singgo diajeng. Kang Mas, rumaos cacat wonten sajrone batos kula. Jalaran kula menika keprungu yen to panjenengan menika kawisuda dados senopati perang wonten ing Kabupaten Tuban, Kang Mas. Yo kene sira kaget. Sedaya punika nembe kemawon kula menika nyumpena, Kang Mas. Wingi ping Inggih, Kang Mas. diajeng pertara kene. Kang Mas Rangga Lawe. Coba broko lampun kakang. Apa to pangimpenmu diajeng? Kang Mas Rangga Lawe. Tapi Wonten salebetipun nyumpena kula ngaten. Rumaos kula gapura wonten ing Kabupaten Tuban menika jugro, Kang Mas. Kabupaten Tuban Ogro diajeng.
Santune wong ayu. Matur pun Kakang. Aja nganti siramu neteske loh sajroning Bantala. Matur. Matur wong ayu. Kang Mas. Rumaos kula Kang Mas. Wonten salebetipun nyupen kula niku. Sampun taputiku Kang Mas. Abu, halo. Ya. Nggih, Ya jeng. kula Kang Mas. Wong iki ku kembange wong turu diajeng. Nggih. Kapura tuban ora bakal gogrok. Wah. Ronggo lawe isih depani Bantala tuban diajeng. Wong Sawati. Wong Sawati. Paring pangandika. Masa. Sawati Paring pangandika kula Kang. kaget sliramu gak timbali dina iki. Esti kados ngaten awit katembe nampi dawuh saking asanipun Kanjeng Adipati inggih mari kedah kula jagi dhateng kawilujenganipun Kanjeng Adipati saklebetipun teteh wonten ing sanggar pamujan Wong Sawati paring dawuh seweren gobokmu. Dina iki sang-sang tunggul naga bedol, bedol. kepareng ingkang abdipun wong Sopati nyemutaken dhateng Kanjeng Adipati Longgolawi Ngilingke perkara apa wong Sawati? sampung dhateng pitungkasipun King Rama ampun ngantos pepayung agung ing Kabupaten Tuban songsong tunggul naga kuwal saking plangkanipun Kanjeng menawi ngantos songsong tunggul naga kabedol satemah Tuban badhe brubuh Lokal! Sepisanlah sang-sang tunggul naga bedol dina iki. Kanjeng Adipati menawi to ngersa panjenengan badhe magut yuda nginopati perang tanding kalih Purubisma tasih kathah peranganipun pusaka ing Kabupaten Tuban kinarya kangge sadar Cukup! Aku mbutuhake sang-sang tunggul naga bedol, bedol dina iki. Kang Mas. Tidak toh. jenengan kathah Sedaya pangandika wong Sopati niku. Kaleresan kok Kang Mas. punapa boten saged dipun urungaken Kanjeng Tidak, ora bisa diuruke. Sampun Kang Mas. Age. Wong Sawati, paring pangandika kula Kanjeng wong dene sang-sang tunggul naga wis bedol. Dina iki derekno aku, derekno aku. Ayo, ayo.
lebetipun ngesot dalem. Badhe jumangkah sampun kadang wujudipun sawer. Tak soko. Apa wedine tak soko? Menawi boten lebet menika kawestan sawer weli teges nyimutaken dhateng Kanjeng Adipati. Ampun batut sak lebetipun badhe ngadepi Murbisma kundur Kanjeng. Ora wong sobat Kanjeng Adipati kundur. najanake waktu sanduhan aku kudu ngadepi kaminaksiku. Kanjeng. Pundi Rama, kula derek Rama. Ger, sekoti, tani ibu Ger. Kundur. Kanjeng Adipati kundur dhateng tuban Kanjeng. Monggo. Panjenengan waspadaken. Menika wonten peksi. Apa wedine wong Sawati? Kanjeng. Menawi panjenengan batut ari tanding kalih Murbisma Minakjingga. Ing manggenipun badhe wonten wangke Kanjeng. Wong Sawati yen tara wangke dudu wangkene Ronggolawe ning wangkene Minakjingga umbara. Kanjeng. Sampeyan wonten pundi Rama?